Zahra Tete. Selamat menikmati makan siangnya para tamu undangan. Banyak boleh nyanyi bareng saya kok, monggo. Ah nggak apa-apa, joget aja ya. Tolong pegang biar nate janji tak ugemi ora bakal lali janjine moga bisa aku tadi Mary yang ini. Kah, aku nang ngancane kowe kah aku. Mas, aku tadi ngiri. Yang ngene iki lho carane. Oh. Ayo ta Bu nyanyi bareng saya ini. Apa Pak? Tajamnya karang. Oh ditukere. Tak kira rem ngai duit. Kowe iki tak iki lho. Kadung kaya ngene. Dari siapa? Pak Abbas dari mana? Ini nompo dulu. Dari rasa dirasake. Pak Abbas. Pak Abbas ngai duit. Pak Abbas ngai duit. Heeh. Njaluk tajamnya karang. Ya, wis. Iki lanjute apa? Aku lali, Mas. Sing nompo. Oh iya, nggih. Sek, aku lali tenan lho iki gara-gara ngapa muciko. Moga-moga ra ono rubeda. Ya ora kena nampa duit. Lampung goreng kan mulunga ora kondo. Tunggu Pak Abbas. Ayo Pin. Pin aku lali
kaya ngene saiki piye ngarepe malah mirangake wis pembukane ayo tiba kurine pancen mangkelake amun samojiku monggo ra ono ora kondo kondo Anjir matur sembah nun bapak siapa tadi mas sama ibu? Ayo.